Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun komunitas paguyubaning murid-murid dalem Gusti menika tansah rukun kados Mimi lan Mintuna. Ora mung guyub ning ya sing guyub rukun. Pancen menika boten gampil. Minimal asring kula matur pasaman suci jenenging paguyuban menika mratelakaken umat siji lan sijine padha guyub. Jenenge guyub menika le nyambut gawe, le makarya, le lumampah bisa bareng-bareng. Mbok ora cocok, mbok beda karakter, mbok beda carane le nyambut gawe ning bisa mlaku bareng-bareng. Tur siji lan sijine mbok menawa ya tetep ana masalah, ora rukun ning bisa nyambut gawe bareng-bareng. Menika yen guyub, ning nek guyub rukun ora mung bisa nyambut gawe bareng-bareng ning ya siji karo sijine bisa bangun karukunan, relasi sing apik, ora ana masalah, linandesan tresna tinresna. Komunitas murid-murid dalem Gusti ingkang dipun bangun dening Gusti Yesus dikersakake ora mung guyub, bisa mlaku lan nyambut gawe bareng ning ya sing rukun. Awit karukunan menika dados tandha wujud tresna tinresnan. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami murid-murid dalem Gusti dikersakake dening Gusti piyambak. Kados pundi bangun komunitas sing guyub rukun? Kados pundi komunitas sing guyub rukun sing dikersakake Gusti? Caranipun dipun wujudaken. Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab gangsal ayat 2 ngantos dumugi 26. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid mangkene, yen kautamanmu ora ngungkuli para ahli kitab utawa para Parisi, kowe ora bakal mlebu ing kratoning swarga. Kowe wis tau krungu yen para leluhur biyen dingandikani, aja gawe rajapati, sing gawe rajapati kudu diukum. Nanging aku kandha marang kowe, sing sapa nepsoni sedulure bakal diukum, lan sing ngunekake sedulure gendeng kudu dilebokake ing geni naraka. Mula yen kowe ngaturake pisungsung menyang altar lan kowe kelingan sedulurmu duwe pangunek-unek marang kowe, tinggalen pisungsungmu lan rukuna dhisik karo sedulurmu, banjur lagi caosa kurban. Mumpung isih ana ing dalan, rukuna dhisik karo mungsuhmu. Aja nganti kowe dipasrahake marang jaksa lan jaksa banjur masrahake kowe marang punggawa. Teman,
kowe dilebokake ing pakunjaran. Aku kandha kowe ora bakal luar yen utangmu durung kok lunasi. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madhangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus paring pranatan dumateng para murid anggenipun bangun komunitas enggal, komunitas sing semangatipun linandesan katresnan dalem Gusti piyambak. Tumraping Gusti Yesus paguyuban komunitas para murid menika kedah benten kalian komunitas-komunitas sing sampun wonten ing tanah Yahudi, komunitas ahli Taurat utawi tiang-tiang Parisi. Mila ingkang sepisan kala wau Gusti Yesus ngandika, yen kautamanmu ora ngungkuli para ahli kitab utawa para Parisi, kowe ora bakal mlebu ing kratoning swarga. Para ahli kitab lan tiang-tiang Parisi anggenipun bangun komunitas menika linandesan hukum. Sing penting taat karo hukum menika beres. Ning Gusti Yesus ngersakake anggenipun bangun komunitas lumantar asung paseksen kanthi kautaman-kautaman gesang sing sae, ora mung merga taat hukum. Dados ora mung legalis ananging langkung saking namung taat dumateng pranatan. Injih menika temtu gesang sing penuh katresnan. Nek mung taat hukum menika lak nggih sok-sok awake dhewe kepeksa merga kewajiban, netepi kewajiban. Ning nek mergo aku tresno marang komunitas, aku ndarbeni komunitas, aku rumangsa ya berperan ing komunitas, mila anggenipun bangun paguyuban ora mung merga pranatan. Wis dadi kesepakatan nek no Selasa kuwi kumpul lingkungan. Merga wis kesepakatan gelem ora gelem, kepeksa ora kepeksa aku kudu budal kumpulan lingkungan. Menika yen namung taat aturan, taat pranatan. Ning yen ngestokake menapa sing dados kersa dalem Gusti kudu luwih saka taat aturan. Umpamane mergo aku warganing lingkungan A, aku wong Katolik, ya kudu aktif ana ing lingkungan ing pundi aku urip, di mana saya tinggal, supaya apa aku bisa asung paseksen menggaing paguyubaning umat sing cedhak-cedhak, supaya aku bisa mbangun katresnan lumantar pakulinan, tresna jalaran saka kulina. Dadi ya mergo aku warga anyar, aku ya ngulinake terlibat hadir ana ing lingkunganku saiki. Lajeng nggih kanthi penuh kabingahan mergo aku sadar aku ora bisa urip dhewe, aku ora bisa sakarepe dhewe, aku ki warganing pasaman suci. Mula ya aku kudu bareng-bareng umat Katolik sanese, murid-murid dalem sanese sujarah nglampahi gesang. Yen umpaminipun motivasi ingkang dipun tuwuhaken mekaten luwih kepenak anggone kumpulan lingkungan. Mbok aku sibuk kesel le nyambut gawe kanggo nyukupi butuh, aku tetep seneng. Lan kanthi menika langkung gampil anggenipun bangun karukunan. Ora kabeh bab terus dimasalahke yen nggadahi kesadaran berpasamuan. Ning menika kula yakin dereng saking awake dhewe kabeh wong Katolik menika nduweni kesadaran sing mekaten, menapa malih yen ngelingi tantangan-tantangan arus jaman. Mbuh merga saking luwih ngepenke ego pribadi, kepentingan pribadi, gengsi, pakulinan-pakulinan lawas lan sak panunggalane,
aku terus ora bisa utawa wegah terlibat kumpulan ing lingkunganku, mergo aku ra nyaman, mergo aku ra seneng karo si A si B, terus kumpulane nang lingkungan liya. Bangun paguyuban terus ora bisa, apa meneh bangun karukunan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.